Pertama, nek urusannya adalah menuju iman yang berkualitas, berarti ngene, kon nek kate munggah kelas kudu nglakoni apa? Ujian. Jadi kesadaran malam ini adalah awakmu kudu iso nguji awakmu dhewe karo saling menguji satu sama lain. Kon nek kepengin riyaya kudu, gak ono riyaya tanpa poso. Dadi kon kudu duwe kesadaran poso, menahan diri, ya toh? Mencari apa yang terbaik yang kamu lakukan. Kadang-kadang masih kon seneng kaya apa, nek kira-kira gak apik gawe wong akeh, ojo dilakoni. Kon gak seneng kaya apa, nek iku sing apik, misalnya buang sampah. Lah, asline gak seneng, tapi nek apik gawe wong akeh, ayo dilakoni bareng-bareng. Ya, jadi pertama yang diuji Allah adalah dirimu. Hatimu gelem ta gak, pikiranmu setuju ta gak, masuk akal ta gak, diuji oleh Allah. Tanganmu gelem ta gak obah, jupuk sampah gelem ta gak, kon sikilmu kecepret teletong gelem ta gak, kan begitu. Itu namanya ujian. Kalau Anda cuma ngomong iman yang berkualitas tanpa urusan karo sikil karo teletong, omong kosong. Wong saiki iki gaya kabeh, munggah kabeh. Aku gak tau munggah, rek. Ngene iki anggitmu kewajibanku ta? Urusan kayak ngene iki mosok kewajibanku? Wis ana Menteri Dalam Negeri, wis ana DPR, wis ana MUI, wis ana PBNU. Lah, kok aku sing dikon rene? Apa sebab aku gelem rene? Mergo apik gawe awakmu, apik gawe aku gelem, Mas, ya aku gak wajib rene. Nah, kalau pemuda desa sini sudah mengerti bahwa Mas yo kon gak seneng, tapi iku mergo apik gawe wong akeh, tak lakonane, insya Allah maju desamu. Lah, ngono. Oke, jadi yang diuji Allah siji apa? Hartamu, dirimu. Nah, ini dipelajari. Itu pelajaran pertama yang ayat tadi. Kemudian yang kedua, apa, rek, ternyata sing paling penting di jerone awakmu iku apa? Untuk menuju iman yang berkualitas apa, rek? Wis lali kon ya, sing diomongno awal mau lho. Tawakal, sabar, tawakal, sabar, tawakal, sabar, tawakal, sabar. Kemajuanmu besok-besok ditentukan oleh tingkat kualitas dari takwamu dan kesabaranmu. Sabar, takwa, sabar, takwa, sabar, takwa. Mulai mang latihan. Kon nyanyi iki, diterusno iki, terus cek kon iku punya kesabaran terhadap berproses bersama. Kudu gantian. Mlaku gak oleh bareng, rek. Nek bareng mak ngene kaya anu kan, kaya Muhammadiyah. Mlaku kudu gantian. Maka harus butuh kesabaran. Nomor loro, awakmu kudu bertakwa. Nek wis kon bagian salatullah, cekelen. Kono bagian ilir cekelen, ya ibah cekelen sapiturute. Nah, nanti kalau ada waktu kita uji lagi dikit lagi. Oke, ilmu berikutnya apa? Sopo sing eling? Kalau eling-eling, Kanjeng, yang sudah kita omongkan. Apa ae urusane menomorsatukan kasih sayang, menomorsatukan pengayoman. Aku takon, kon karo wit-witan ngayomi ta nganggo kekuatan? Kon karo wedhus kok ayomi ta gak, nek kon duwe wedhus? Jadi qul a'udzu birabbinas, malikinas, ilahinas itu prinsip manajemen untuk apa saja. Dari negara, pemerintahan, perusahaan, pasar, jualan di warung kepada pembeli, rumah tangga, apa saja. Nomor satu prinsipnya adalah menomorsatukan pengayoman. Nomor dua, nek kepeksa baru kekuasaan. Nomor tiga baru kekuatan. Apa meneh ilmune, bareng ngono? Sing wis diomongno bareng-bareng ki mang. Wakil lho ki mang pisan. Ono gak sing eling, rek? Apa? Ingat apa tadi? Yang sudah kita omongkan tadi temanya apa? Mari qul a'udzu birabbinas, terus apa meneh liyane? Jare kate sinau bareng, Mas Saiful. Gak dieling-eling apa sing disinaoni. Mari ngono kene ngomong sampah, ngomong arek-arek Karang Taruna tidak disertakan, Karang Taruna malah bubar setelah beliau dilantik dan seterusnya. Oke, ndak ada masalah. Arek-arek njobo krungu masalah kene gak apa-apa. Kita semua punya masalah, wong gak ngisi di sini kok. Memang setiap masyarakat pasti memiliki masalah-masalah seperti itu, tinggal pemimpinnya. Berjanji akan melakukan apa, dan malam ini beliau sudah berjanji meneh-meneh sak wulan meneh, 2 wulan meneh, deloken. Nek kira-kira gak dilakoni, tagihen bareng-bareng lah, ngono ya. Gitu ya, Pak Lurah ya, kan begitu. Dan beliau seneng kalau ditagih. Itu kan hutang kan, al-wa'du dainun. Pak, janji itu adalah hutang. Beliau sudah hutang sambil karo rakyat iki. Jangka pendek, jangka menengah, jangka panjang. Ini ya, ya. Oke. Ada banyak sekali pelajaran yang kita dapatkan malam hari ini. Saya aku takon situ, jajal tak perdalam sak senti. Allah mengatakan, Mas, di surat Ali Imran ayat 186 tadi, dan aku Dan juga, Kak, kamu sungguh-sungguh akan diuji terhadap hartamu dan dirimu. Hartamu dan dirimu. Apa kok gak dirimu karo hartamu? Iseng-iseng jajal, ono sing iso jawab. Hartamu dan dirimu, duduk dirimu dan hartamu. Kira-kira apa sebabnya? Nek kon gak ngurusi cilik-cilik ngene iki kan gak iso ngurusi yang gede. Apa sebabnya kok bismillahirrahmanirrahim, kok gak bismillahirrahmanirrahim? Lah, ono maksudnya sih. Apa sebabnya qul a'udzu birabbinnas kait malikinas kait ilahinas? Oleh tak gak kok balik? Nek kok balik, manajemenmu rusak, dunyamu rusak. Nah, sekarang aku uji hartamu dan dirimu. Apa sebabnya kok gak dirimu dan hartamu? Ana sing iseng-iseng gak kudu. Ya Mas, ya Mas, ya Mas, ini Mas. Kenapa harta dulu baru dirimu? Ya Mas, ya. Enggak, ini masalahnya ya. Ngapunten, Kak Nun. Nggih. Jenengan napa ngendika kenapa hartamu baru dirimu. Nggih. Kebanyakan di sini kalau kedap kula grogi sekedhik nih. Ibaratnya niku kan kebanyakan manusia niku diparingi harta sing benten-benten. Kadang wonten sing ingkang sugih, wonten sing boten. Lajeng Pangeran niku maringi harta ingkang radi kathah. Nah, kalih Pangeran niku diuji. Cobi kiat mboten si menungso niki, kiat mboten diuji kalih hartane niku wau. Ngoten. Kalian umpami diparingi miskin niku kinten-kinten kiat mboten saged miskin niku, dan akhirnya kiat umpami lajeng saged dipindah diparingi harta sing sae, sing kathah, dadose manungsa niku wau kiat mboten nampi harta sing ujian niku, ujian harta niku wau, ngoten. Jadi apik banget jawabanmu, tetapi tidak menjawab apa yang saya tanyakan. Masih sing diomong apik. Ya, tapi gak ngomong elek, gak ngomong salah, itu bener apik. Sing tak takono, apa kok harta sik kait dirimu, kok gak dirimu sik kait hartamu? Lah, ngono, Mas. Nggih. Nah, itu pertanyaannya. Pripun anu niku? Loh. Lah, mulane rek, ayo sinau bareng cek terbiasa mikir. Kenapa Rohman dulu baru Rohim, kok gak Rohim dulu baru Rohman? Kenapa Sami dulu baru Basir, Pak Yai nggih? Innahu huwas samiul basir. Gak ono Basir sik kait Sami, gak ono. Apa sebabnya? Pasti mengandung ilmu, pasti mengandung hikmah, pasti mengandung informasi. Ngono lho, rek ya. Aku takon, nek ono wong picek tok ya, tapi gak jublek, iso ta gak dadi sarjana? Ket bayi gak iso ndelok tapi iso ngrungokno, iso dadi sarjana ta gak? Tapi nek wong jublek ket bayi iso ndelok, iso dadi sarjana ta gak? Dolek ono contoh-contoh nih. Pertanyaannya jadinya adalah penting di penglihatan apa pendengaran? Ya Mas, penting di iso ngrungokno ta iso ndelok? Nek dikongkon milih, lho, nek dikongkon milih, kon milih sing ndi? Ini loh Pak yang tidak pernah dididikkan oleh ulama, ustadz, guru, dosen. Jadi gak iso mikir arek-arek ini. Karo ndukur, karo nisor, karo siji, karo loro, campur aduk kabeh. Penting di pendengaran ta penglihatan? Apa? Penglihatan. Benar? Kalau gitu kenapa Tuhan menyebut pendengaran dulu baru penglihatan? Tidak pernah Tuhan menyebut penglihatan dan pendengaran. Yang ada adalah maha mendengar, maha melihat. Ngono iku didelok rek, Gusti Allah iki wis cetha kabeh. Cuman nek kene gak gelem mikir, ya gak dadi apa-apa Quran iku lak ngono sih, ya. Aku lak wis kondo, nek arek kecilik gak iso krungu, iso ta gak di sekolah. Nek kon mek gak ketok, akeh sarjana sing buta. Tapi nek sarjana dublek hampir tidak ada. Penting di pendengaran atau penglihatan? Eh? Ayo, saya berubah kan ya. Penting di pendengaran atau penglihatan? Loh, jadi penglihatan ini. Eh? Penting di Mas, iso ndelok ta iso krungu. Oh ngono. Iso ndelok tapi kon gak krungu. Iso berkembang kon. Coba sinau meneh, sinau meneh. Wong nek gak iso krungu ket bayi gak iso apa-apa. Jadi masa kon gak iso ngene iki rek? Penting di krungu ta ketok. Wakeh wong gak ketok iso dadi wong gede. Tapi nek gak krungu kecilik ket bayi kon gak roh apa-apa. Kok gak krungu. Nek ketok gak masalah. Nek gak ketok gak masalah. Jadi iso krungu. Jadi makanya innahu huwas samiul basir. Pendengaran itu lebih utama daripada penglihatan. Cilik-ciliknya lagi sinau nono sok gede-gede pembangunan nasional Pancasila taek kon niku. Cilik-cilik gak sing paham ini kok ya. Aku gak ngarani Pancasila taek kon sing taek. Ya ngono Mas ya. Oke. Jadi penglihatan kalah penting dibanding pendengaran, makanya Allah selalu menyebut sifatnya maha mendengar dulu baru maha melihat. Kembali ke pertanyaan tadi, opo aku menguji hartamu mari ngono kait dirimu. Kok gak dirimu sik kait hartamu? Didoleki rek. Dolek ana Quran. Menguji misalnya ujian, kok metu kabeh. Delokan semua ayatnya. Nek urusane perang, kalimatnya adalah dirimu baru hartamu. Tapi nek urusane urip normal, hartamu baru dirimu. Sebab nek perang sing dibutuhna kan prajurit. Jadi yang di nomor satu kan adalah warriornya. Nek kon gak wani, kon loro nyumbango. Tapi kalau dalam kehidupan sehari-hari, sing penting kon selalu nyumbang. Nek kon gak iso nyumbang, paling gak kon melok-melok, oh, resik-resik kan begitu. Makanya disebut aku uji hartamu baru dirimu, gitu loh Pak. Kalau dalam kehidupan sehari-hari yang normal, yang bukan perang, itu kira-kira. Iya aku main jajal dok. Tapi kadang-kadang yang ngeluh ndasku iki. Aku rene gak kewajiban loh rek. Ya toh? Aku duduk Mendagri, kudune urusan Mendagri ini. Kementerian Dalam Negeri cak mempersa. Iki lah desa kan atas paling atas kan Menteri Dalam Negeri lah. Aku lapor ini. Kok aku ngomong didik di enggok-enggok kok diuring-uring karo Menteri Dalam Negeri, gitu ya. Jadi aku rene iki because I love you all. Because aku sahabatnya Abah Hamim. Karena aku cinta kepada anak-anakku. Sebelum membangun Indonesia yang besar, bangunlah Campurjo, Baldatun Thayyibatun Warobun Ghafur. Mulai besok dikumpulkan oleh Pak Lurah, rembuk bareng-bareng gitu ya. Oke, itu Mas ya. Oke, paham Pak. Ya, sip. Kalian ini kan kulo ngapunten nami kulo Joni Barok. Kulo domisili saking Jogja, kulo asli Banyuwangi dan kebetulan kulo angsal garwa teng mriki. Dan niki kulo beto bingkisan kecil mawon, mugia manfaat jenengan. Buka, Pak. Anu. Mohon maaf, ini ada interupsi ini ya, mudah-mudahan menjadi kegembiraan bagi bersama. Upama duit tak bagi langsung ini. Nun sewu, Pak. Sepurane rek kalang ganteng karo gambare. Siapa meneh hanya wis tuwek. Aku wis sudah pitu rek. Kudune wis ngene aku. Ya, alhamdulillah cek sehat ya. Upama rabi meneh aku ya wani. Cek kuat cuman gak kira aku. Gak kira aku situ iku wis gak entek-entek sampai swarga ya. Ngono lho. Tidak berarti aku anti poligami yo, gak ganti-antian, pokoknya aku situ ngono lho ya. Gitu loh. Sakaremu milih presiden sapa aku gak ngono tok. Gitu ya. Jadi pokoknya ambil keputusan masing-masing tapi tidak usah ganggu orang lain. Ini ya, oke. Terima kasih Mas Sinten Asmane. Barok. Mas Barok matur nuwun sangat alhamdulillah. Masya Allah, alhamdulillah saya sangat sembah nuwun, sembah nuwun.